Apa kak? Yuk. Mbah Lurah goyu. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Ya, kau nambahin 100. Mbak Lurah. Tak usul ke. Monggo 100 meleh. 100 ki bijine ngono, ditambahi 100 bijine wae. Nilai-ne. Nah, pomone diparingi tenanan. Nah, ya ora apa-apa. Pak Care pengen niki meneh nggih. Pak Care kon ngondur to? Ya Allah, kadung mau kowe ngin request kangen ndang lho malah kundur dhisik. Mboten apa-apa mengke mriksani wonten streaming. Ya ndak? Nggih. Cadetan sajroning ati datang luntur saya merati. Aku kowe dadi karma marga leren ning kubuk kasmara. Yo, Mas Keren. Ayo, ayo. Pak Care. Nyokek Mas yo nyokek yo. Pak Care. Oh iya, matur nuwun. Pak Care. Pak Sare wis, terus Pak Kami tua. Oh alah, kita iki nyanyi kok ya. Iki ganggu. Kuwi mau kan Pak Lurah. Wis tak terus. Iya. Terus kuwi mau Pak Care. Heeh. Ya, kuwi tak jepit teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami tua. Kami tua. Kami tuane akeh lho. Yo malah beneran toh. Oh, sing kok juga aku. Ya. Potong ngungkir. Ya ora apa-apa. Ya wis. Nah yo gareng COD, gareng COD. Putih Pak. Wah, putih Pak. Wah. Yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ayo ayo kebak tulisan warna abang tondo isih trawan jenenge kubuk kasmara
Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses, sukses, sukses. Pun matur Mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Sare.